Baik Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita tampilkan bintang tamu dari salah satu kontestan Indonesian Idol yang ke-7. Inilah kita panggil Aliando Syarif. Aliando Syarif. Iya loh, Mas. Mas Nasir lo gak keliru, kayak apa Joko wong kaya Cari ini Mang Aliando. Aliando kecap-kecap. Iku untu ta juglong. Oh enggak ada iki kok. Sing diunggahno miki apa untune? Ngene. Oh iki kok dobok. Ngarani goblok gak iso dobok. Apa? Dobok. Dobok iku apa? Untune nyengkal gak iso muni goblok gak iso. Oh, goblok. Goblok dadi juglone kan mangan. Iya. Dobok. Konro tak. Apa? Aku mah diparani kasih. Dikan Diparani aku. diparani sapa? Ning kasih. Nganani ning sini asin. Ora asin. Asin untumu. Nek ngomong tulisan ae apa wong cek rungkuk kene? Aku laptop, Pak. Aku laptop. Ya apa diparani ya? Apa lo gak iso tede aku. Konro, Pak. Laptop. Ning kasih marah aku. Ya apa? Marah ya apa? Hah? Ya marah. Wingi lah aku iku hari pahlawan. Ya 10 November. 10 November. Hari pahlawan. Aku masalah loh. Jika kon foto polisi aku. Apa? Polisi. Polisi. Wong maca puisi ya polisi. Kir, nek polisi kon maca kir mulai kon dikecrek. Ya iku lho sing kaya arek cilik iku lho. Puisi. Lah iku. Lah iku polisi. Kate maca puisi. Ya iya. Bisa kon. Aku tusan. Dudu aku tusan. Hari pahlawan. Ah iya. Sik ya apa? Ya iso. Sik. Aku tak moco polisi. Iya. Ya. Ya. Ya sak karepe cocotmu. Pahlawanku. Weh. Engkaulah yang pantas disebut pahlawan. Selama 350 tahun bangsa kita dijajah oleh bangsa Bendala. Bendala. Belanda lamu Bendala. Bendala iku lho. Belanda. Belanda. Iya. Lah Wis rek bintang tamu kok ngene. Iya. Lah. Belanda. Di waktu itu bangsa kita berhasil mengusirnya. mengusir. Lalu datanglah penjajah dari bangsa Jepang. Jepang untumu ngono. Gugu Jepang. Jepang wonge ndendek iki lho, Mek. Jepang goblok. Lah iku. Iya. Lah Iya. opo sih rek? Coba. Di waktu itu bangsa kita berhasil mengusirnya dengan semboyan rawe-rawe rantas Malang Pandaan Jombang Mojokerto. Iso blarah iku lho. Iku kernet goblok. Lah iku rawe-rawe rantas Malang Kutub. Lah yo ngono sih. Contohnya Contohnya. yang berdiri tegak di tengah-tengah kota Surabaya. Itulah Tugu Pahlawan. Cocok. Sing nyorong rombong, Itulah bakul bakwan. sing maca puisi, Untune kedawan. Kon yo ngono. Krokotono. Bener sih. Apa untune kedawan ini? iku nyerong. Krokotono kono lho. Iki kedawan. Apa? Modot. Kan omahmu asline ndi? Aku Mojosari. Kecamatane Kecamatan Mojokerto. Mojokerto. Sak durunge nang Mojosari, Ana nggo tarik. berarti kamu lahir ditarik. Tarik. Ditarik apamu? Tarik untune. Kon iku ngawur lho. Kelahiran ro. Lah iya awakmu lahir nggo ndi? Lahir nggo tarik. Berarti kamu lahir ditarik. Sing ditarik apamu? Bokep. Lho, iso ngono. Nek aja nyeluk jenengku, Ngek. Bokep. Au. Ayo nang kelubuk. Hah, kon yo ngono ngek. Aja.
Ojo. Nyanyi. Nyanyi ku sing enak dirungokno wong kene. Tapi aku mang krungu ngek. Aku malah mburi ya. Krungu Mbak Diva kok. Mbak Diva. Arane Mbak Diva. Soale untune kan nyerangat. Mbak Diva. Ngomong ae angel kate nyanyi. Mbak Diva lah bekase penyanyi wong jidor. Penyanyi kok terbang jidor. Iku lho, sing Kae lho. Kasidah. Kasidah terbang Karo jidor. nyanyine kon. Nyanyine ya apa? Mbak Diva lho nyanyi ngene. Iya. Ler, mak bapak engko ojo nglelir. Ro akon. Mbo. Rong dina melekan dikon turu kabeh. Oh, istirahat. Mas Danang. Oh, Mas Danang. Mas Danang gak trimo. Iya. Tak rungokno ae iki jare ngene. Yo. Aku kudu guyu malian. Mas Danang ku lho. Iya, Mas Danang. Pak Ijo royo dilu engkas kontak blokot. Ya, apaan iki diplokote ku? Wah, Mbak Diva. kok iso diplokoto iku lho. Lho, maksudnya iki ngene lho. Buka kado. Oh, buka kado. Tak yeki. Pak Yengki melok nyanyi. Tak yeki. Masa koncene keluarga Gak sinten. trimo. Gak trimo. Yang ngono nak saiki wis dadi bojomu. Iya bener. Ijik sore kok mapan turu, entenono aku ambek ibumu. Apa iki kowe? Ya Allah. Kaya iki si arep ae. Masa yo sing kate diplokoto. Masalah nyanyi, cuma kali iso aku. Kok glani? Loh, lagu Campur Sari. Lah, Campur Sari. Ngarani campur sari kayak campur sari. campur sari. Lah iya lho sing iku lho Campur Sari. Iya wis sembarang wis. Untune kan kegawan Lah iya angel. campur sari. Lagu wop. Hah? Lagu wop. Aku pop iku lho lagu Ngarani lagu apa? pop kayak lagu wop. Oh pop ah. Lah iya wop. Oh pop. Pop. Lagu ndangdut iso. Ah iya iya lagu Saiki lagu Campur Sari. Campur sari. Karo judule kok. Mbuh. Lagune iku lho, lagune Extra Jos. Terajut kakekmu ku. Oh Sony Sony Josok ekstra jos. Ayo iku. Sing judule iku lho. Suwi-suwi. Sumi-sumi ya sumi-sumi. Karepe pe? Wis karepmu. Sik. Dik. Koe pancen asu. Ah! Gorong-gorong wis kliru. Kowe pancen ayu. Ayu. Dik. Koe pancen ayu. Yen koe guyu. Ketok untumu. Kosok sumine ya kaya iki. Nek sumine kaya ngono sapa sing ngemut? Ada dirimu ilang Durmu tange. paling keliru. Oh, malah kliru. Dik. Koe pancen ayu. Yen kowe guyu. Untumu metu. Loh. Kok bakas runu maneh Iku mulane gede, paling lho. Ojo buku ya tange. Buku ilang. Kosok sumine yo ngono. Arek kok dobok. Oh, ka. Ketebok metu maneh. Dik, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu, nyenengke atiku. Wis. Kok wis terus iki lho. Wis. Kok wis Wis. Lah wis iku apa lho? Mari. Lah yo mari wis. Oh, pokoknya gue kayak Dobok lagu wop. lagu pop. Aku pop. Lagu wop. Iya, iya. RCTI. Gue TV ya, gue TV. Ojek. Ojek pengkolan. Pengkolan. Iya. Hai tukang ojek, tolong anterin saya Iya, jajan. ke jalan rawa wewe. Jalan rawa wewe. Rawa bebek. Lah iya. Lah lho. wewek. Lah iya lho. Rawa Sing lah, lho. wewe. Rungono sing temen lah. Hai tukang ojek, tolong anterin saya ke jalan rawa wewe. Jalan rawa Malah temen wewe. saya. Kok rawa wewe? Lah apa lho?
Wek. Ya wis karepe Oh, untumu korek, lah. sakarepmu, wes. Pegel nerjemahno aku. Lagu dandut iso. Oh iso, lagu nanti sing judule ikan dalam kolam. Weh, iya ikan dalam kolam. Ya. Iya. Metu. Bila ingin melihat ikan di dalam koran. Asik. Enak. Yo. Dalam orang. Pancen untu. Untumu wiwi. Ini doboknya kok. Gak Kok apa kan. nggon tak bejine untumu. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, hanya tak sama menggoda darah rinda. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, naik delman istimewa, ku duduk di muka. Di muka temu untumu. Nyanyi tutuk dinding. Oh lagu iki enak. Apa? Lagu peluru dan kerang. Eh, Peluru dan kerang. Ngarane peluru dan Peluru dan kerang lagu kerang. peluru. iku peluru. Lah iya lho, sing ini kalau. Bagaikan dentuman peluru perang. Di saat dirimu melempar senyuman, rasanya ingin mati di istana hatimu. Wongko panda. Ler iler. Hei, lari peluru atau lari. Kok wes aja nyanyi. Kau Wes nyanyi tutuk nyanyi dinding. suara aku iso. Ngene lho rek. Apa? Lah apa? Lho, yang main arek lubuk metu. Aduh. Kok gelan ya. Ya mesti lubuk kok ngene wong-wong mulane duwe kok duwe baku katut ae. Apa nge? Ya mosok kan kali ambek iki. Aku kan kuwe. Ayo Rene. Ora rono lho. Hup, rene sing di ana sing tuwek, ana sing tuwek, ana sing enom. Gelan. Sawangane gak patek ngomong nek ngomong kok bledek. Suarane kaya bleke kongguan dibanting. Kok iso nawak-nawakno awakmu? Lho, bene kan gelem. Rumangsamu aku iki wong wedok. Lho, ya mbok lah kan wedok temen tak sing. Sini sayang. Sini sayang. Sayang mbek untumu ki. Kok sini iki sing gawe iki. Sini sayang. Kowe narono koyo ngundang kene. Lambemu iku lho. Kaya metu dhisik. Ngocet ampun dibacok wong Kepurjo bongko kon kok. Aja banter-banter. Iso iku lho, kampunge wong bengak-bengok. Kok iso lambemu iku kok nyocot ae. Ya mbok aku mbok nyocot buka. Kon iki Balaan ngono aku wong yo gak set karo awakmu. kan iki ampun iku. Kok iso nyocot ae. Gak kok. Arel kok. Lho, tanganku dhewe. Terusno. Terusno. Lah apa terusno? Kon belum terusno. Sini sayang. Oke. Oleh nyeluk awakmu kaya ngetheki doro ae, Kir. Oh, brek iki. Nggih. Mengganggu pemandangan ae. Mengganggu pemandangan. Iki lho sing apik. Pemandangan iso. Alamak, kok ya ini toh sampean? Ya ini toh Mas. Aku lo gak kenal, Gak kenal tapi Ini ya toh Mas. Wis ono bae gawe tumbal. Aku iki kepengin demok sampean. Alah, kowe nang dikrokoti, Kir. Apa? Apa? Lapomu nge. Lah apa? Apa? Wong sik ngono kok wis kenceng. Wong kon ngono. Kon niku derek ngono tok ae kenceng. Tawani. Alah, rumangsamu aku nak seneng karo rupa musik.
diangkep iku. Nuwun sewu. Apa? Masih rupamu ayu gede dukur kuning. Kon ngenyek aku kancaku jare gak doyan nambah aku. Kenyataan. Kok dhisik? Kenyataan. Iya masih kenyataan anggitmu nang aku ya terus. Terus cek jelungup peno. Ngomong ambek atret iku lho. Lah iya, kok sawangane kaya ayu kok. Ayo. Apa rek iku? Kok kaya ngono? Aku lho kaya aren. Wene ku malu karo. Ah, bongek. Aku Sing tuwek-tuwek minggir. Sing tuwek-tuwek minggir ganti sing nom. Masalah. modele nek. Hei. Katen apa? Eh? Katen apa? Eh? Katen apa? Eh? Monggo ngahe-ngahe tok. Gulune ngono ya, karo keret-keretane. Iya encene ngono. Lho. Are. Kesurupan nang arek iki. Kan mengira ya. Katari ini kan yang kakak. Pada kali 75 deh. Kalau biasa 50 to. Apa sih katen mbok nyang? Loh. Rumangsamu apa aku iki? Mbok apa mang? Ya apa sih kok niku ngek? Wong samari nantang kok. Iya. Apa? Apa? Nek. Ya ora. Ah nek wong ayu yang ngene lho. Mang meneng ae saiki gremet-gremet ayo. Tuh. Ayo. Nah, apa ngek? Mbok mang meneng ae. Aduh, meneng ae talo. Ucul. Gak asik kate metu ngek. Meneng ae. Goblok. Nyokot iki nyokot. Nyokot. Masalah. Mang meneng ae semut liwati. Dadi wong lanang dadi panutan. Loh, kurang apa aku, Dik? Goblok ya wis seprapat. Iku sombong. Aja sok nggodha wong wedok. Lho nek aku dalan kaya sepurane ngono. Dik kudu awakmu. Kok ayo-ayo dhewe diamput iku. Lho, Nek aku ya mbek kon. heeh. Gorong mesti Dik kon gelem tagal ngono. Lho. Ya apa sih wong sumbar kok ngono. Nek aku barang sampe kok kuno-kuno gelem ambek apa tak gak. Ini gelem kan rezeki. Ngek. Iki wong dadi pacarmu. Ari kan karo wedah apa? Enak aku dak perang. Perang. Nek awakmu lho, Tak tukokno wedak pipa. kok wedak sih? Apa? Oh, sepeda ta Wedak wedak. motor. Sepeda mio. Mari yo. Mio. Wiyo. Heeh. Nek aku gak. Apa? Tak tukokno susu iki. Hei. Suzuki. Ya iya lho. Ayo nak ini. Anjene yo nek susu iki. Iya, susu iki. Dijar-jarno omongi kok tambah ngelantur. Gak karu-karuan dirungono nok kuping saya gatel. Tak kukure. Aku nek ngukur jero-jero seneng aku. Kowe ra usah ngomong. Terus nek aku gak ngomong kon ngomong padha ae. Malah mbok gawe dulinan aku. Aku nuturi kancamu durung mari kok aku kok gawe dulinan kaya ngene. Aja guyang-guyu. Rumangsamu aku nak wedi karo rupamu sing gak bagus. Tuwek gak mampu tuwek. Mbak yo iso dadi panutan arek cilik-cilik ngono iku. Aduh, Bok. Aja ika-ika awakmu. Bokir. Nek gak wani teko mburi. Ayo, Apa kok? Ayo, Ini ayo, Bok. meten. ayo. Hei. Kok iso ngarep buri digarap lho. Aku nek ndelok kosel-kosele kok apik. Ngek. Susu iki. Rek, Kon iku lali ta, Mbak? lah iya iki lho bojone. Kok iso mbok gudha kok gawe bancaan nok Ya, kene. iya. Aku berkat ta. Aku iki yo dadi bojone kancamu iku wis gak sedina rong dina. Awakmu iku sapa iku? Apa? Bojone mbeng iku. Mangkano ta? Nek ndelok wong wedok iku mbok ya diwasna dhisik, aja mbok sukup.
Oh, kekaan abab. Lah bojone Basu. kau baca kelelekan permen. Nah, Bojone mbeng. loh, kadang pas. Bojone kancamu. Loh. Aja mbok lirik-lirik nang tengah dalan koyo ngene apa ya pantes. Iki apa ya pantes. Itu kadang kapan kadang. Allah, ya apa ngek? Ngene mbeng kok kerasan. Mas aku ya sayang karo mbeng. Mas ya mbeng karo aku. Toko tengil. Kon nyokot burung oleh lambe. Untune ketatap. Kok cek glanine Ngene lho. kanca. Mbeng iku Apa? lha sing wedok gelang. Bener koyo ngene lah yo. Ngono kok iki berarti duwe utangan teko aku iki. Aja sok lapis Lho. lambemu nek ngomong to Kang Mas. Ngene lho Dimas ayo. Kok iso elek-elek ngejambing utang karo awakmu gen kok aku mas-masan. Ngene lho utang aku 1,5 juta. Iki Yo. 2 juta. Iki 2 juta. Oh. Tapi kaya apa nek gak nyandangi kon? Kelambine kok ngono apike. Ora ngono, Cak. Lah terus apa? Cambingku lara pirang-pirang dina paling gawe tuku obat paling, Cak. Mbeng ku lara. Lara. Larane mbeng gak iso ngene ta, Ga? Lara apa ngene? Utangane lho gak iso ngene ta. Aja ngono lho, Cak. Aku iki lagi susah tenan. Dek, Alah. nangis katese Thailand tuh. Lara apa? Yus, pokoknya komplikasi, Cak. Kok ana komplikasi nang irung-irung. Yo aja ngono to, Cak. Masih Ya wis, ngono aku Cak. tresno karo Cak Nek Mbeng. ngono ya mulya sing engko tak tutut aku tak rono tak Ya, sambal. iya, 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 iya. Lah, Iku cek mulai matur suwun, dhisik. Cak. Iya, iya. Aku gak samang-sangon. Gak Gak samang-sangon. ojo akeh ngentroke mrotoli. Lah iya. Teroken ta yo apa wong iki rek. Wis gak tak oleh sobo kebon lho. Wong wedok kok jaran kurang tetes. Kak wedok pirang wulan iki. Engko saiki ngene lho, wong jenenge Kanca, heeh. Ayo diparani. Ayo diparani rono ya Ayo didelok. kancane. Ben tadi bunga yo nang mbeng.